Bu, Putri apa? Saya lo sekolah gak lanjut no ta? Asline lek areke ya kepengin sekolah ya lek areke. Tapi bondoe ya wong sampean megawe ya mek cukup digawe mangan tok. Terus ya opo ayo? Iya sih. Untung kan gratis sekolah. Ya kate gak gratis ya wong barang arek SD kabeh nang ndi-ndi ya gratis. Jajal lek arek kuliah ya kono gratisane ya. Asline ya Putri asline ya kepengin sekolah ya. Yo jajal di kokon golek informasi sing gratis kuliah iku. Ben ono nang arek kontak-kontakon ya. Iya wis. Lah iya kenso gratis, mosok Putri gak iso dijaluk gratisan bisa. Yo njajal takon-takon bek nopo yo iso. Yo bek nopo sik takon-takon. Kono ta? Sopo ta? Bakal sekolah iku piye terus? Aku enane wis ngomong ya nang Putri ya. Terus arek ngomong apa? Areke jare kepengin kerja sik ya. Engko lek entuke kerja entuk gajian dikelompokno gawe bayar kuliah jare Putri. Iya iki bingung pisan iki. Boleh kerjaan sepi. Penghasilannya sithik. Sing enak kerja apa ngene iki? Iya ya, Putri lah mek nyameni iki wis jam piro. Kok gurung balik lek kerja ya? Kok bingungno wong tuwek ngene iki? Paling lembur arek iku. Kon pamit kerja mau kan? Ya pamit. Tapi kok sampai nyamene ngono lho. Biasa lho ya, Putri ku lek lembur ngomong nang ibu, apa telepon ta ngono biasae. Ya jajal teleponan arek ning ndi arek iku. Oh sik ya tak telepone areke. Lah iko arek iku teko. Bu, Alhamdulillah Putri wis teko. Iku kepikiran Put nang sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kon kok metutut alam itu kok kena kuncrit sampean? Nunggu. Nek opo? Cerita nang ibu, jajal. Nek opo? Putu. Aku tak sotek. Jangan raya aku ki pagel. Pegel apa maneh teko-teko metutut ae. Gimana ibu iki? Zaman maneh ya nggodho ae nang anake wis karo anake koyo ngono becocong teko-teko sampean. Aku kan gak ero. Jajal nek opo, Dok? Ngomong gak ada pikiran ibu ae. Delokan raya iki. Spion sepeda putul iki lho. Kok iso botol apa iku mau? Jajal cerita nang ibu ambek nang ayah opo iku mau gara-gara kok sampe iso tugel ngono. Mbok iki ya gara-gara arek stres ya. Maksudnya arek stres itu stres piye? Arek gendeng ta piye? Mosok wong stres iso nugelno ngene aniki Put nang sepeda. Ayo. Kok iso wong stres ya? Dolanan dioklek-oklek ngono kan? Dioklek-oklek ya tugel ya. Nemen iki lho biasa. Iki mau isu pas aku budal kerja, ana arek stres nabrak sepedaku sampai tugel wis pioni. Kok iso ditabrak? Masa Put wong stres kok iso numpak sepeda motor? Iku sadurunge stres wis iso numpak sepeda motor berarti wong iku. Dadeno stres anyaran iku. Biasa ayah iki dadi ngejak guyon dadine. Mbak ya iki padha ae mbek arek iko. Yo, arek kon apa iki ayo? Terus saya dandani iki sedikit kerja pisan. Yo. Bandan tok iki. Nek wedok iki sitok.
Wis dibenekno kono ya, iso lek gak dibenekno sampean ya apa anake numpak apa kerja. Enak benekno kono. Taker soring ini rino. Sepeda taker soring. Apa? Tidur. Jan saweran. Dae bengkele iso ta gak emang sepeda. Wajur jenenge beda gue tinggal pakai kang atas ini gue on get mau jangan ini aku mau nyari terus gue akan naik beda kita kerajur ini gitu mumet mikir biaya ini guys nanti kak parah dulu sih gue cenung ini hah loroi mau kan gue harus coba ini nggak sekolah ini untuk karo arek iki arek aleman iki arek lobay arek dolay-alay arek lemah iya awakmu enak gak loro jajal kon sing loro gak mulung-mulung ibu ngono tapi kan beruntung to masih kok ngono untuk ketemu bidadari kok ngono wis kok bidadari opo ae arek kok ngono bidadari ngono boleh aneh-aneh opo cewek wayu kok ngono bidadari aneh jare pikir moto lah itu setuju aku nek wayu dhewe kan masalah cewek ini podo gak iso milih kabeh iki balik wis abad saya kita doang guys mungkin nyawa itu tapi rusak kalau ngono ngawal kalau lek ngomai tambahan iki aku ya baru kene ngoro ngene aku butuh hiburan ya iya bener Resa iki lho ku inter ngibur yo ibu Resa wis ngono iki kon njaluk hibur apa ketek bareng ngono nang ngene tak hibur baru dhewe hari iki pinter ngibur kancane gurung apa-apa kon wis guyu ayo gak ngerti kene rada mumet pisan ngrasakno pelajaran sekolah ini. Ya kerjaan mau cara dipikir karo merem iso. Katene kon nang UKS go. Wis ta ngamu-ngamu ae kon iki sabar. Malah aku emosi mana tak usir apa. Terus ngomong meneng gak jadi dhewe. Wis itu ngono iku loro iku itu ngono enak aja lho direk iku apa ono wis endi ono gak ono ngapusi yo wis sak tangane cewek ae wis Bu, nggak kopi ngono lho. Cok HP-an ae ngene iki. Sampeyan iki biasa gak ngenak-ngenaki wong ndelok TikTok kan. Nah, yo opo ngene rokokan yo. Yo barenge kopi gitu kan. Ya wis. Lho ya, wingi sampeyan kok tak ngomong tuku kopi, mbok terek di kopine ya. Duwe wingi kok. Iya. Duwe wingi. Iya. Waduh. Lah iya ya, kopine lho wingi. Tak kon tuku mbok delen di kopine. Lah ya iku. Tapir karo mbakku yo entek aku ketok. Tak tukono mbakku. Iki wakeh. Duh, ya wis gak usah kopian. Iku ae glintir ae wis kopine kere. Yo, ya apa sih kok malah gak oleh ngopi? Mrene tak ceritani gini. Nah, kate cerita opo sampeyan? Jajak.
Ini lho Bu, rokok karo kopi iki wis judune gak kena dipisahno ngono lho. Ana wong rokokan mesti ngombe kopi, gak kira ngombe gedang goreng. Yo lelek temek ngombe gedang goreng ya. Iya. Lah mangkan iku. Tak tukono rokok dhuwit wis. Adane ayah karo sampean niku gak kena dipisahno ngono. Kecuali yang maha kuasa iku sing iso misahno. Ayah, pinter lek orang ngomong ngerayu. Nemen cek pinter. Oh iya, marane tuku kopine. Iya. Cek manis sih. Lah iya, ngatene. Ngene-ngene iki kan aku ngangeni. Ngangeni. Mosok ngangeni ta? Iya, delok kan manis iki. Kayak dikai gula ae manis. Ya lek gula bubuk. Wis ndang budal kono lho. Mois, budal dhewe tuku kopi kono nang warunge Mina kono gak ngenak-ngenaki wong delok TikTok kan salah. Wong lanang kok kon tuku kopi iki piye? Nang budal kono. Tapi saya enggak lek entuk liya maneh. Ya grene. Mbako wis. Duwe grene sik. Ya budal saya enggak tapi lek entuk liya meneh. Oh, gak usah ngopi wis. Ya iki piro iki kopine? Wis tuku sak renteng wis. Sosok sik arep nang budal, aja tukokno mbako susuke. Mbakone wis akeh ku susure ku. Nang budal. Iya iya iya. Kopi deh, kopi ireng. Oh, kopine entek, Kak. Aku gak utang tuku. Iki lho duwe iki lho. Iki. Iya, masih bayar entek kopine. Ora tak nang ndi aku. Ono ning kono, warung kopi. Mbak Tur. Tur kono. Endi ngono ta? Wah, ana iki ngalor terus kulon. Ono ta niku lho. Kok pas gak ono. Ono, yang iku lho warung kopi yang jelas ono, Cak. Warung kopi nah. Ayo Kak. Sampeyan iki golek kopi apa golek wong ayu? Yo loro-loro nih. Waduh, ini kok lanang diarani garangan ucul ya sing ngene iki. Yo. Oh, saya nyak ketemu bojone sampean. Oh, nah. Kalau